Arum manuke opo manuk manyar entokane wite johar aku ngasir sing sapa nglanggar atine sing kudu sabar Oh ganongnya yang gandrung meneh iki gentenan. Ajae jan dhek ganonge apa ya? Oh jan gawane ganongnya gitu. Gawan ganong aja. Ora jegelek. Ora jegelek? Ora jegelek. Nek nganti kleru malah dicowok. Kruget-kruget tangima. Kruget-kruget tangima. Anu opo anu bocah-bocahan milik kekejan ojo milik kekejan menjauh mengarah tenang Waduh kok iki gledaki aku iki numpaki aku iki ya kan kae pangku Pak D iki ora gelem aku Pak D ya heeh kok nek pangku Pak D kabeh Pak D-ne ora kuat oh kaya ajeng geletan mana anu apa iki gentenan kok ya oh ketok iki aku ki manis dadi diencoki terus kok ya kae ra pangku Pak D kan oh Pak D-ne anu wis ora gelem percaya sama aku oh ikan cucut mandi di laut cucut mandi di laut karena ombak bergoyang butuh andeng-andeng di atas bulan andeng-andeng di atas bulan siapa mandang pasti kepencang irang-irang motor kanjang irang-irang motor kanjang karena ngambret tak sopirane tak senang aja mau pandang tak senang aja mau pandang boleh apa